di sana. Kenapa kowe? Kok tarik tenanan. Kok terang-terangan piye? Umpama kowe ora tak tulungi urung tan wurunga, kowe bakal tumekaning pati lantaran gantung diri. Aku mau mati ae, Mas. Lah kok mati iki sebabe apa kowe kok kepengin mati? Aku disia-sia Bapak. Kowe kuwi Mergo rupaku elek, aku cacat iki jambutku badet. dadi gandane kaya ngene iki kowe to. Ngicet ditundung minggat, gak ono minggatan ke. Kowe Aku sakit. kowe kan tak tulungi kok malah nyembranake aku. Aku gak ono sing nulungi, aku matur nuwun kok. Matur nuwun aja cecak-cecak. Enggak. Gebol kabeh. Sopo ki dadi aran Aku legowo. Legowo. Diwanuhke aku Pangeran Adiwarna. Putra saka Kraton Dahanamura. Bajeng Pangeran Adiwarna. Legowo. Apa, Mas? Kok nganti kowe didak sia wong tuamu? Mung jalaran kowe cacat saranduning raga. Rupamu ala. Kok nista temen tumindake wong tuamu. Mangan sak mangan iki warna bebek. Kowe kuwi Angger memuluk si pisan, bebek nyerot malah borok diserot. Legowo. Jane kowe jeng sapa jenenge wong tuamu? Jewulek wong tuaku kok. Sapa pengaran wong tuamu? Bapakku jenenge Patekno Canto. Kowe aja sembrono. Kowe kuwi Aku kowe iya. kowe iki aja ngaku gawat. Apa nih? Mongko salok ngertiku kae putrane Paman Patih Gunasanto. Iki kang aran Handaka bocahe bagus rupane. Handaka iku adikku. Mergo bagus. Manggone ning ngarep. Lalu paku elek aku manggonku ning kandang karo bebek. Kowe kuwi. Aku Yo. Oke. Ayo, aku njaluk tulung. tulung. Nek ku dandan sesore gepol kabeh gara-gara kowe. Legowo. Iya, Mas. Sakwise kowe kandha yen to kowe didisia-sia lawan wong tuamu. Rumangsa welas jroning batinku Legowo. Apa iki dina kowe gelem tak angkat minangka dadi mitranku? Dulur. Apa sampean gak isin? Ora Legowo. Wong aku cacat isih borokan ngene kok, Mas. Kowe gak isin di dulur aku. Ora Legowo, ora ketang kowe cacat saranduning raga. Mongko aku minangka putra pengayoman uga calon ratu ana ing kraton Dahanamura. Ora ketang kowe cacat kowe ala. Aku ora bakal isin jago kowe minangka memitranku. Nah, gak isin duwe dulur aku. Ora Legowo. Aku matur nuwun ya, Mas. Aku gak ana sing nyakakeni iki. Yo, kowe bakal tak kolasi. Ning omah duwe sego. Nek perkara sego iki gampang. Aku lesu. Wis to mengko yen wis tumuju tumapak ana ing kraton Dahanamura, jalukmu apa bakal tak turuti. Aku njaluk mangan wetengku loro. Urung mangan kok gimana? Aku ora mangan, aku mau mangan didak-idak bapak. Lah mangan piye lah wong. Lah kowe munggah segane lagi mlebu kok yo mangan. Saiki ngene Legowo. Yen to pancen kowe gelem tak angkat minangka dadi sedulur. Ayo iki dina kowe bakal tak kanthi munggah ana ing kraton Dahanamura. Aku gelem aku. Gelem tenan ae. Ayo Legowo.
pikantuk pangestu panjenengan anggen kula sowan putri boten alangan setunggal menapa namung kula caos sungkem gonjuk kanjeng. Ingsun tampa tumiba sepadha-padha. Semanten ugi kula sinuwun ngaturaken sembah pangabekti kula mugi gonjuk. Iya. Ingsun tampa bali pangestuning sun sira tampa. Sanget anggen kula mugi dadosaken jembar. Guna santo. Bareng jawab menika lho pripun to? Menika putra kula Handaka sinuwun. Injih sinuwun. Dadi iki Handaka biyen kae. Leres. Bagus. Pas kalamun Handaka iki putra. Leres. Nganti ingsun kersake sowanmu. Wong ingsun bakal paring dawuh marang Patih Guna Santo. Niki Ingsun iki wis sepuh. Ingsun bakal lereh keprabon. Ngenomake praja. Kang ingsun jumenengake ratu ing negara Danumulan mung putrane ingsun Hadiwarna. sinuwun kula minangka warangka dalem namung jumurung karsa. Upami anak Angger Hadiwarna kasukaaken ngalur minangka ratu wonten ing Danumulan teges netepi dumateng Sarasila. Mungkin mawon sinuwun Kepiye? menawi estu kados mekaten kula ugi kepareng lereh saking gambar kepatihan. Terus kemarangan Hadiwarna jumeneng Nalendra ning Danumulan sapa? Kula lereh saking gambar kepatihan gantose sampun wonten. Dadi wis ana gantine. Putra kula Handaka Iki lho pripun to? Lho menawi dipun keparengaken lho. pas Ah, ratune Muda Taruna, nggih. patihe uga isih muda. Malah saya mimbu iku carane negara Danumulan. Kukuh bakuh. Yer Hadiwarna, Sabda tinimbalan Rama. sadurunge sliramu lenggah minangka ratu. Rama wis nate dawuh. Awor, momor, lan cedhak marang kawula. Dadi kawula ben padha ngerti yen sliramu calon pengayoman ing Danumulan. Kepiye? Duh Kanjeng Rama, menapa ingkang dados dawuh pangandikan panjenengan sedaya kala wau sampun kula istukaken Rama. Kula sampun saged awor lan momor sedaya para kawula ingkang mapan wonten ing kraton Danumulan. Saya wedal sapunika kula sampun pikantuk memitran minangka kagem dagepi ing mangkenipun kula jumeneng nata wonten ing kraton Danumulan. Dadi nggonmu momor lan awor marang kawula wis entuk memitran kok daku minangka dadi sedulur Kados ngaten injih. yo kene ora kok kanthi sowan ing pendopo Danumulan. Kanjeng Rama cadung duka ingkang kathah. Saderengipun memitran kula larapaken wonten ing pendhapi agung kraton Danumulan. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan Perkara kok ampun ngantos ing manggenipun Kanjeng Rama dak siya kalih memitran kula. Jalaran memitran kula kala wau cacat sarandipun roko piyambakipun dipun dak siya kalih tiyang sepuhipun. Manggon sak manggon kemawon dipun papanaken wonten ing kandang bebek Rama. dadi memitranmu kuwi cacat carane ragane Kados ngaten injih. tidak sia lan wong tuane Leres Rama. mangan sak mangan diwor karo bebek turu manggon ning kandang bebek Mekaten malah sedukul welasku marang memitran. Ayo supaya lumebu ing pendopo Danumulan. menawi sampun dipun keparaken memitran kula badhe kula suwun. Iya. Rego. Kene. Tak apa-apa. Gak apa-apa kene Rego. Thank you.
Warna. Nggih. Kowe gelem Ulun. yen kowe gelem kene caket marang ingsun. Gitu. Gak apa-apa, sekolah. Kono lho. Gunung Santo. Ngenyek. Napa? Kowe ngenyek aku. Pati tok-tok. Terus jenengmu sapa? Legawa. Legawa. Nggih. Ben saya mantep rasamu. Mergo kowe wis direngkuh sedulur putraku Hadiwarna. Sliramu bakal tak daku dadi putra angkatku. Ana apa? Ana apa? Mboten enten apa-apa. Lah kok titik-titik. Mergo sliramu wis ingsun daku minangka putraku sedulure Hadiwarna. Coba ingsun mundhut pirsa. Tegese takon karo kowe. Nggih. Kowe iki sing duwe wong tuwa wadon. Bu gadah. Isih urip. Esih. Lah kowe iki sing duwe bapak apa ora? Bapak mau mati. Dadi bapakmu wis mati. Bapak mati disambar bledak. Gunung Santo. Gunung Santo. Dawuh, Kaget. kaget enten geget. Bapakmu mati. Patine ora lumrah. Patine bapakmu disamber. Bledak. Apa bener-bener kowe matur iki kena ingsun percaya? Bapakmu isih urip apa mati disamber bedek tenan? Bapak ulip. Dadi bapakmu isih urip. Nggih. Yen bapakmu isih urip, bapakmu iki jenenge sapa? Bapak jenenge Kepelan. Bapakmu kuwi sapa? Kepelan. Ame dadi apa? Ora ana jeneng menungso, jenenge kok kelan. Upama naya ya naya, suta ya suta. Bapakmu kuwi lho jenenge sapa? Bapak kula jenenge Modot. Bapakmu jenenge sapa? Modot. Gunung Santo. Biasane sing mbok odotno kok ora iki. Lah modot. Sliramu matur jujur. Cilik nganti ono njawil karo kowe. Gedhe miloro karo kowe. Ingsun tanggung jawab ngayomi karo kowe lho. Nggih. Ayo matur jujur. Bapak kula jenenge Iya. Patih Gunung Santo iku lho. Kowe kuwi Gunung Santo.
Legowo iki putramu. Sinuwun, boten tenemu akal. Dampyak awur-awur menika. Ngaku-ngaku putrane Patih Gunasanto mergo elek. Bocah elek niku ben dina dipoyoki dicecenges kalih kanca rawangipun. Menawi Legowo ngaku putrane Patih Gunasanto, karepe ben ora ana sing wani ngenyek. Lho, ngene mboten. Kejari saking menika, Legowo ngaku putrane Patih Gunasanto, jalaran ngertos Patih Gunasanto pangkate dhuwur, sugih ngaku-ngaku putrane Patih. Sinuwun, sinek-sinek bumi langit kula boten gadah putra nami Legowo, boten sinuwun. Nyai Patih, Kula Kanjeng. sampeyan kuwi priyayi putri. Sing ngandhut nganti 9 sasi 10 dina sing nglairake punang jabulan. Andakane priyayi putri iki jujur. Apa bener Legowo iki putrane Nyai Patih? Boten sinuwun. Saestu boten sumpah samber. Gunasanto. Jawuh, Ingsun iki randhamu sliramu. kula wakili. Boten pinter matur. Ngene Kaya rapat ae wakili. wah, saged iki. Ingsun iki butuh jawabane Nyai Patih. Nyai Patih. Awas. Kula Kanjeng. Legowo iki putrane Nyai Patih. Aduh sakit. Gunasanto. Gunasanto. Kowe daplok temenge iki dibujuk. Nyai Patih. Legowo iki putrane Nyai Patih. Aduh sakit. Aduh. Gangguan. Ayo ngene. Legowo iki putrane Nyai Patih. Legowo mriku. Boten. Ora. Boten to sinuwun. Tiwas aku ngredeng golek salah le matur. Jebule kok pinter, mature kok cocok bener. Sing marahi sapa? Bocah kok pinter ngene alah. Sayang kowe. Eh, Iki pendopo ora kabeh. saking remen kula. Seneng yo senenge deleng-deleng. Maturipun. Ora toto bar pisan. Nggih. Lho, Legowo. Nggih. Pinter adol kelas. Pinter golek pawadan. Nyatane Gunasanto ora duwe anak kowe lan Nyai Patih ora rumangsa duwe putra. Lho, kon ingsun krengkuh sliramu minangka putra angkat. Wiwit kalih kali tak japel aku krengkuh kowe putra angkat. Lan ari kalenggan iki minggat saka negara Danamulan. Ayo minggat. Nggih. Kalian? Kok malah rono. Lho. Dedeke jantan kok. Lho, kowe iki ana apa kowe iki? Nih, kula wedi bledek sinuwun. Ayo sabar lah kene. Sampean. Jangan tinggal. Nggih. Layakan. Aku melok sapa iki? Mau celeo gak tinggu amuk-amukan terus aku melok sapa tengku loro. Legowo. Sing gedhe pangapulanmu Legowo. Aku ora bisa sabelo kelawan mergo aku rumangsa kalih panguasane. Adiwaro. Ora usah dibelasi. Ben nyalahke pendopo Danamulan. Ayo minggat. Nggih.
panjenenganipun bocah kados dening Legawa. Niki mboten badhe wani goro, mboten badhe wani nyapusi. Iki rak saka penganggep nyatane. Legawa ora anake Patih Gunasanto. Kanjeng Rama. Monggo kersa panjenengan. Sarenipun panjenengan sampun tegel lan mentara nundung kalih Legawa. Pramila kanthi menika Kanjeng Rama katuran pirsa. Wedal sak menika kula boten sagah dados pengayoman wonten ing kraton Dahanumulan. Piye? Taman Patih Gunasanto. Panjenengan iki gelegere menungso. Ning tumindake apik kewan. Panjenengan pirsa kewan simo. Sak galak-galake macan. Niki boten badhe tegel mangsa pokore piyambak. Lho panjenengan iki menungso lumrah. Monggo cetha nek Legawa niki sempalane daging kulit panjenengan. Ingkang ngukir jiwa lan raganipun Legawa niki panjenengan. Ing kenging menapa panjenengan sampun tak siya. Saya boten kersa ndaku bilih Legawa titis panjenengan. Paman Patih Gunasanto. Umpami kula gadah tiyang sepuh kados dene panjenengan. Tak dongake matine muga-muga disamber blecek. Lan panjenengan mongko panjenengan apa awak pawestu ingkang ngandhut Legawa sangang sasi 10 dina. Niki panjenengan mongko anggenipun panjenengan perang sabit sisip 9 nyawa totohan. Engkenging menapa panjenengan tegelan mentara boten kersa ndaku bilih Legawa putra panjenengan. Wong wadon napa panjenengan? Hadiwano. Hadiwano. Leres kula napa boten? Saderengipun Hadiwarna kumpul kaliyan Legawa. Bangun miturut boten nate mancai dawuh bener. Sareng kumpul kalih bocah rame Legawa. Rusak moralipun Hadiwarna. Wani dhumateng panjenengan. Bener. Gara-gara kumpul Legawa. Lho. Repot to. Ayo Ana apa? Ana apa? Kula nyuwun gesang sinuwun. Ingsun ora bakal merjaya marang slira. Panjenengan ngajar pusaka. Ora. Boten. Ora. Selamat. Bali kene lungguh. Alah, dekate. Oh iya. Aduh. Taman ono. Ngerti karepe? Dereng. Ingsun mundhut patine Legawa. Sandika dawuh kula percaya. Nyai Patih. Bareng ingsun dawuh marang Patih Gunasanto. Mateni marang Legawa. Nyai Patih nangis ning pengarepanipun. Ana sambungane apa Nyai Patih lan Legawa sing cacat jalan kuniraga. Iya. Legawa putrane Nyai Patih.
salah iki. Lho legowo elek wong anakmu. Lho kowe dhewe ra gadeg. Sing elek legowo. Kowe yo elek. Lho apik sih. Iki ra rumangsamu. Apik. Jajal takon karo wong akeh. Apik apa elek kowe iki? Kirang kaya Yo. amit. Elek. So. Aku iki apik apa elek iki? Satu kali lagi. Apik apa elek? Aku iki elek. Aku iki yo. Ora butuh takok iki. Ora ditakoki wis elek. Elek. Nggih kula elek sinuwun. Upama legowo elek. Iki ra rupane. Ning atine apik, pikirane becik. Lho bareng kowe rupamu wis elek, pikiran elek, atimu bosok. Lho legowo iki sepalane daging kulitmu, titismu. Kowe dak jiya karo legowo. Mendahne yo karo kawula sing cacat, kawula sing elek. Nggonmu gedhe, ngungkuli gedhengmu karo legowo. Ora pantes dadi patih. Mergo patih kanggo conto lan ngayomi karo kawula. Wiwit kalem kali tak pecat nggonmu dadi patih. Aduh, sinuwun. Kula mboten saged nyambut damel napa-napa. Lah terus Kula dadi patih kok dipecat kula nyambut gawe napa sinuwun. kepengin digawean. Nggih sinuwun. Kowe dadi ketua ketoprak ae. Nggih sinuwun. Mergo kowe wis ora dadi patih ana ing negara Danumulan. Pangwaos wonten asta panjenengan sinuwun. Wecaning sabda kula namung saged nampi kranten kangge panemsing dosa kula. Ora mung kuwi. Mergo siliramu wis dadi patih. Ora kena mapan ing dalem kepatihan, minggat saka dalem kepatihan. Ayo, ora dadi patih iki. Minggat wis urip penak rekoso wong loro melu bae. Aku apa? Melu tak jejeg pisan. Ini kuwi lapo? Omong apa? Ngene iki dadane. Pisah. Sliramu rasah bali ning dalem kepatihan. Mapan ing pidaleman mengko butuh apa? Nimbali abdi ben diaturi. Ngono. Pak, Iya iya.